Tenan nyapa to sampeyan karo sing lanang wani. Mergo nak ngaji. Lho lek sregep ngaji gak wani yo. Lho wong wedok ki hebat kok kaya apa ngibadah. Lek karo sing lanang tukang getakan, lawange swarga dikunci rapet kok. Kono batin terus. Lah tenan. Saiki golek wong wedok bekti karo sing lanang ya nyele masalah. Iki sakmene sing basa karo ora akeh ndi. Blas. Itoke ndak enek. Nek karo Pak Lurah basa. Lho tau ditukokne apa awakmu yo? Karo Pak Lurah basa mlebu saking pundi Pak Lurah monggo pinarak monggo. Karo sing lanang takoni apik-apik, "Dik, masak apa lompong?" Ya Allah dik lompong lepane grameh ya kari biadoke kenyih. Sirmu piye to? Lah iki takmu tak kon jangan lele apa jangan lele-lelemu wis ambelen. Bu. Sampeyan basa karo Pak Lurah sae karena Pak Lurah itu pemimpin, tapi sampeyan kudu ingat suami panjenengan juga seorang Dik, dalem Mas. Lho, mending to. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Lho, ndak nyeluk Mas aja Kang. Kaya kancane ngarit ki malah nek nyeluk lanang kek bareng. Nanti tekek ora gek mulai kek. Lah rumangsa bojomu tekek apa piye to? Mboten nah. Basa. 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 Bu, dalem ya. Lho. Kopi Bu oh nggih siap ya. Urung gawene kopi ganjaran penting telecek pisan. Basa tok lho, kalimat demi kalimat berpahala kok. Bun Bunda dalem Pakda. Kopi Bunda siap Pakda lho. Apa mama papa ma dalem pa lho. Mending kuwi. Romantis. Ngono kuwi ya enek sing kuwenyi. Ora sugih kok mama papa. Lha rumangsamu mama papa kudu sugih, melarat yo oleh. Cuman kacelek ora sugih ora pantes. Papamu ning tinduk nimpal letong. Lah mama ngentasi karak. Lah mama kok seneng karak iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wal ihsan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirina ajma'in amma ba'd. Para kiai, ibu nyai, bapak ibu, keluarga besar Masjid Jamiatul Muslimin Pehlumbu, segenap pengurus takmir masjid, segenap panitia penyelenggara, grup sholawat, bapak ibu sedaya kemawon yang mulia Bapak Kepala Desa Pager Gunung beserta jajarannya, segenap pengurus NU, pengurus muslimat, sedaya kemawon ingkang kula hormati, malam hari ini kita hadir netepi kewajiban nggih punika thalabul ilmi, nggih punika ngaji. Mugi-mugi hadir kita, ngaji kita beto barokah, maslahah, beto hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dateng kita, supados langkah urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Malam hari ini malam 27 Rajab, kawula nampi amanah kapure sowan wonten halaman Masjid Jamiatul Muslimin, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan dalu menika rejepan. Para hadirin sering tak aturne lek ngomong le rejepan
Pikiran kula karo panjenengan itu pada satu titik jenenge salat. Awake dhewe iki lek ngomong lere Jepang berarti nasyakuri turune perintah salat. Sing diperintahne Allah, sing Allah langsung nimbali Kanjeng Nabi kapure sowan sampai wonten Sidratul Muntaha, akhirnya nampa perintah salat. Dari sini kita bisa menarik kesimpulan bahwa sholat itu ibadah yang mulia. Karena Kanjeng Nabi langsung ditimbali untuk menghadap Allah. Perkara kilek penting. Oh Pak Lurah kok penting karo masyarakat rakyate, langsung ditimbali. Tapi lek rapatek penting cukup lewat kami tuwa ngono wis cukup. Tapi ki krana penting Pak Lurah ya nimbali langsung. Nah sholat yang ngono penting ora Kanjeng Nabi ditimbali langsung. Lho nggih to salat tu ibadah sing penting lho wong sok ning akhirat ki sing didelok pertama salate yu. Kok salate genah, kabeh genah. Kok salate apik, kabeh apik. Mula sok ning akhirat sing didelok salate. Salate cara anggota badan wajah, wong yang ngger wajahe genah liyane genah. Mula foto KTP wajah, ora sikil. Mergo lek sampean nemu foto kok wajahe ngono mesti kenal. Sampean nemu foto wajahe Pak Lurah langsung ero. Ki Lurah Pager Gunung, daleme sebeng, piyantune gagah dhuwur, piyantune memasyarakat, piyantune jujur wis kabeh genah. Tapi lek sampean nemu foto sikil ngono. Iki lek ndelok nyelepor-nyelepor sikile wong peh lumbu iki. Ning sejatine Isra Mi'raj itu lek cara Quran ora mergo nampa perintah salat Pak Lurah. Isra Mi'raj iki krana Kanjeng Nabi susah, terus karo Allah ditimbali kon munggah nang langit. Muhammad kowe ning bumi susah. Mergo Kanjeng Nabi susah mergo dikuyo-kuyo karo wong kafir. Ngoten lho, akhire karo Allah dihibur dijak munggah nang langit. Muhammad kowe lek susah nang bumi, ayo munggah nang langit tak hibur. Tak duduhi kebesaranku, tak duduhi ayatku. Ngono lho, mula wong wedok ki lek susah dihibur. Pak, bojone lek susah dihibur aja dijak derep. Dihibur, dijak ndelok ayate Allah, jak ning pantai. Ayo mak ning pantai nyapo ya sekali-kali koyok film India. Golek sampean teko kono mlayu wae ethok-ethok tiba terus engko tak tubruke. Dadi mergo Kanjeng Nabi susah siji susah ditinggal pamane, sing pamane niku mbantu perjuangan Kanjeng Nabi. Sing pamane niku mbelani Kanjeng Nabi. Wong Quraisy karo pamane Kanjeng Nabi Abu Thalib sungkan, Pak. Ketika Rasulullah mensyiarkan Islam ora eneng wong Quraisy sing wani karo Kanjeng Nabi. Sungkan karo pamane. Lah niku pamane sedo. Wong pamane Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi sowayang ngalahne nang putrane dhewe kok. Abu Thalib niku lah niku sedo lho, basa sedo wong Quraisy ya mulai wani karo Kanjeng Nabi. Lah mari sedo petang wulan disusul garwane sedo jenenge Sayyidah Khadijah. Mari ditinggal pamane, sing pamane iki mbantu Kanjeng Nabi berjuang. Bar ngono garwane sedo pisan. Mari ditinggal Pak Li'e, sing Pak Li'e sayangi Masya Allah terus ditinggal garwane, tambah susah yuk. Mergo garwane Kanjeng Nabi niku namine Sayyidah Khadijah. Itu padha karo pamane, Pak. Wong Quraisy sungkan karo Khadijah. Mergo wong sugih loman karo Kanjeng Nabi gatine masalah. Kanjeng Nabi ki lek susah dihibur karo Khadijah, mari susah. Niku Khadijah. Mbuh lek Khadijah. Wah, Kanjeng apa Khadijah Masya Allah. Lek nimbali tok romantis kok.
Ya Rasulullah, rong tau nyeluk jenenge. Wah, mulyane karo sing lanang. Ora tau kok nyeluk Mat Muhammad, rong tau. Ya Rasulullah. Ora kaya Khadijah, men. Oi. Mula Khadijah entuk salam kok gene Allah. Mergo saking lek belani Islam iki tenanan. Sampai dunya entek. Mulai entuk salam, "Nduk Khadijah, dalem jeung Nabi, entuk salam kok ngene Allah." Sayyidah Khadijah jawab, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus." Nah niku jawabane Sayyidah Khadijah. Dan niku sedo, susah Pak. Mun sering tak aturne wong lanang ki hebat to kaya apa digdaya kaya apa lah lek ditinggal sing wedok susah. Tenan Pak Lurah. Pak Harto ki presiden, ditinggal Ibu Tin susah. Kuwi Pak Harto. Pemeneh kami tua. Lha tenan Pak Harto ki presiden lho. Ditinggal Ibu Tin susah kok. Akhirnya Pak Harto terus turun teko jabatan iki mergo ditinggal Ibu Tin. Pak Habibie ditinggal Ibu Ainun Habibie susah. Pak Habibie ki wong pinter iki, wong sak donya tau dilumpukne, sing pinter sak donya ki wong 10. Jenenge top 10 dunia. Niku termasuk Pak Habibie, ditinggal garwane Ibu Ainun Habibie, susah. Pak Habibie lah ditinggal sing wedok susah. Susah. Kowe lek domongi modelmu menteleng ngono lho yo. Susah. Dengke. Tiap hari ning makomi Ibu Ainun berdoa kepada Allah, ya Rob, segera pertemukan aku dengan Ainun, aku rindu Ainun. Ki lho wong lanang iki. Tinggal wong wedok susah. Pak SBY ditinggal Ibu Ani Yudhoyono ya susah. Pak SBY Masya Allah panjenengan wong wedok tenan. Mula jeneng Nabi ngelem teng jenengan wong wedok iku imadul bilad. Wong wedok iki cagake rumah tangga. Wong lanang rusak iki mergo nek sing nyagaki lho Pak Lurah. Eleh Pak Lurah ora nek cagake, kolik. Nek sing nyagaki kuwi lho, mula wong wedok iki cagak. Cagak. Mulai bojomu takon Pak Lukman mau lek ngaji judulnya apa to, Bu? Oh lho cagak. Kalau sing ning dhuwur-dhuwur kayak iki lho cagake. Leh ditinggal sing wedok ya kolik tenan. Nggih, mula bolak-balik aturne. Ning peh lumbu rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang. Ning peh lumbu ki rondone karo dudone akeh ndi? Rondo, mergo lek ditinggal sing lanang cagake jek enek. Ini carane Allah, sayange Allah ning wong peh lumbu, ngono lho. Lek ditinggal sing lanang cagake jek enek, kuat-kuat. Ning peh lumbu kok enek rondo delokon kiwa teng omahe lak resik. Jero omah resik, ruang tamu resik, kamar resik, dapur resik. Mergo cagake jek enek. Anake iki dolan di sawang pantes, sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Mergo ibuke jek enek, cagake jek enek. Jajal lek sing mati dhisik ibuke. Kiwa tengen omah ki jembrung, ruang tamu ora tau disaponi bleduk tok. Pawon iki masyaallah teng slengkrah. Umbah-umbahan seminggu dikomtok, koran-koran ditumpuk tok, ya Allah. Sing lanang ya Allah, ndeleh sempak ning meja makan. Masya Allah. Lho pancen cagake ra enek. Oh anak iki dolan numbeli meler. Sekolah kelambine ya ora dilebokne ya ora disetrika. Ngono ki ya budal dilalai ra dislerekne. Akhire kacuke metu. Lho pancen bapake ora tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Tenan. Mula tenan awake dhewe Kanjeng Nabi sing dawuh. Wong jeneng Nabi ditinggal garwane susah kok. Ini sebuah pembelajaran bahwa perempuan itu jadi cagake rumah tangga.
Mula tenan wong rumah tangga iki sing penting cagake, pokok cagake rasa rumah tanggane ya rasa. Pokok ibuke sholihah, insyaallah anak-anak sampean sholihah. Ngono lho yu. Anak sing ra salat iki mergo mboke nek nonah. Pokok nek ibuke salat, insyaallah anake salat. Mergo anak ki gampang kelet ibuke apa bapake. Kayak deloken sitok enek para sing mangku anake ka. Lho deloken piye iki. Kuwi lek sampean salat, Bu, anakmu salat, sampean salat melu salat. Nggih napa nggih? Ibuke ngadeg ngene kok anake nyanding. Kon ngalih ya moh ngalih. Golek gentene Pak, moh. Ibu salat iki lho, aku ya salat iki lho. Ibu tuwenyeh. Sampean Allahu Akbar lek melok anakmu. Wah. Sampean maca Fatihah. Rukuk sujud salam melu. Bu. Salat nggih. Rewang barang maghrib mulih to. Wis ning peh lumbu aja enek wong becek pas salat. Maghrib deng kok ya becek lho usume wong. Enek ning kene maghrib deng budal becek nih. Kata wong ya teko ning pengajian iki. Wong iki ketoke rada lemu to. Ngono lho. Mula ning peh lumbu Pak Lurah digekne peraturan lek maghrib wong mantu dikeki tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya, biuh amplop piro sing ucul ki nggo. Bu, anak rasa kon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Anak-anak sing ora nutup aurat iki ngapunten mergo mbok iya nak anake diterima nang TPK Kudungan, ning TK Kudungan, ning SD sana apa ning SDMI Kudungan. Lho kok malah ibuke ora? Ya enek ngeten ning Peh Lumbu. Adah wong ya teko tenan ngene iki. Jajal jujur nggih kacamata apa ora wonge? Aku ngene muni ngono sing nggih kacamata dicuwepoti kabeh. Lho nggih. Bu, aurate ditutup nggih. Mosok anake brukut ibuke malah nggih celana SMS silite metu sithik. Rambutnya dirimbonding disemir ya Allah lek lungguh rodok ndegek akhirnya kaosnya munggah celanane mudun terus katoke ketokan tulisannya RP 2000 bolak balik tak atur nih lek arep melu kegiatan apa melu to tapi lek disawang anak ra pantes ora usah melu mesakne anake ngene iki dirungokne ya ora penak lek nek karnaval hu-ahu joget aja melu mesakne anake. Lho kok ibuke malah ho-a. Enek ning milok ho-ahu enek. Oh, kabeh miyok. Ho-ahu La ilaha illallah. Karo andul. Ngono ki disawang anak ora pantes yo. Kaya ning ploso ibuke joget ho-a. Anake ngetone komburi ibu tekok. Ibu. Aja miyok. Miyok apa ya? Panggah miyok. Miyok apa ya? Ya Allah panggah miyok. Ya Allah. Bolak-balik tak atur nih. Melu senam senam kuwi olahraga itu perintah agama. Lek melu senam golek onggen tertutup sing ora ketok wong sak grombolan wedok kabeh aurate ditutup aja ning perapatan. Lah karo dek nang perapatan tumpang ya Allah. Aku yang mandek nilu. Apa ning perapatan tumpang ya Allah kok malah dideleh nang perapatan to. Ya Allah, ngono ki jane disawang anak ora pantes. Wis kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok meringis.
Bu, panjenengan kuwi cagak. Bu, panjenengan kuwi nek cagake rasa rumah tanggane ya rasa. Kanjeng Nabi dhewe ditinggal garwane ya susah tenan kok. Ini sebuah gambaran Isra Mi'raj itu memberikan pesan moral, jadilah ibu yang baik. Karena ibuke baik rumah tanggane ya. Nabi Nuh iku kurang hebat piye dadi nabi, anak iki ya nakal masalah. Lha pancen garwane Nabi Nuh iki wong nakal, duduk wong apik. Duduk wong solihah, sing lanang nabi, nek ning wedok eyek kok. Anake ya eyek. Mergo ibuke eyek. Lek anake ibuke ho-ahoe anake ya lho kan iki anake Nabi Nuh yo. Tapi krana ibuke elek. Bojone Nabi Nuh elek ya anake ya elek lho ya Allah. Fir'aun iki bajingan tengik. Saking sune lek bajing sampai Fir'aun ngaku jadi pangeran, jadi Tuhan. Lah kok ngopeni anak jadi ngopeni bocah kok jadi nabi jenenge Nabi Musa. Niku mergo nyapa Pak Lurah? Mergo garwane Fir'aun itu wanita shalihah jenenge Sayyidah Asia. Lho iki sejarah membuktikan. Mula jeng Nabi takoni sahabat, jeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu lho. Lajeng sinten? Ibumu. Lajeng sinten lagi bapakmu. Anak sampean iki 9 sasi iki kok gendong ra kok dukne lho iki. Ruhanine anak itu lebih dekat kepada ibunya daripada kepada bapaknya. Mergo melu sampean iki 9 sasi. Salat aurate ditu atnya miyok ho aho miyok pendukung sampean kok jek akeh ta Pak Lurah. Lah Kanjeng Nabi susah di Isra Mi'rajne terus Kanjeng Nabi nampa perintah salat. Nah, salat niku ibadah sing istimewa. Ning realitane manusa ning donya ki enek sing salat, enek sing nyapa to manusa ki ora gelem salat. Pancen salat iki urusane karo akhirat. Salat ki ora urusan karo donya. Salat ki urusane karo akhirat. Barang ki lek urusan karo akhirat abot. Lek urusan karo donya, enteng. Mergo nyapa salat ki ning donya ora payu. Ning kene tuku sego pecel ngangge dhuwit apa ngangge salat? Mula wong-wong sing digoleki duduk salat tapi mergo dhuwit iki nek tuku montor. Lho nggih. Dhuwit iki nek tuku sawah nek nyolat nek. Mula wong-wong ya nek nyolat mergo ning donya nyolat iki ndak payu. Oi. Sing kena tuku beras salat apa poso Ramadan? Oh duit. Sing kena tuku beras iki duit apa poso Ramadan? Poso Ramadan kena ora tuku beras. Abot poso Ramadan iki mergo urusane karo akhirat. Apa meneh wis urusan karo akhirat bayar pisan jenenge kaji. Abot kaji iki mergo bayar, ibadah kok bayar. Mending ketuku nyawa. Lho kaji ki bayar, Pak. Saiki pira niku 20 juta antri 26 tahun. Buh. Enek kaji sing 750 juta, enek sing 350 juta. Enek sing murah mek 10 juta langsung budal. Jenenge kaji amanah, syaratnya kudu mati dhisik. Kaji ki abot Pak mergo urusane karo akhirat kuwi lho. Urusan karo akhirat ki awake dhewe urung genah. Mesti awake dhewe lek ora yakin tenan wae. Kaji karo budal wong sak peh lumbu diundang walimatu safar. Kabeh berkati, kabeh ngingoni. Mulih kaji seterope seminggu ndak dibongkar.
Wong sak peh lumbu ziarah ngingoni karo rawon. Enek sing wae sajadah, enek sing wae jilbab. Piuh. Atik sing ziarah ki yang gregetne wong sak elep sing nggawa gula mek sitok. Ngono kaji ki ibadah ki abot. Mergo ibadah kuwi orientasine akhirat. Lek nyambut gawe oleh duit ki seneng mergo duit iki arahe ning donya. Nggih napa nggih? Lho lek ngono wong sing gelem ibadah ki wong sing iman karo akhirat. Mergo ibadah ki kanggene ning lho. Lah sementara awake dhewe urip ning donya butuhe duit. Tapi sama eling-eling ning donya ki sing payu dhuwit, ning akhirat ki sok sing payu salat. Dhuwit ki ra payu yu ning kono sok. Dhuwit ora payu ning kono. Lek wis mati dhuwit ra payu. Sing payu leh mujamaah deres Quran iki. Sok sing kena ge tuku omah ngaji niki lho. Kena ge tuku omah, Pak. Ngaji niki kena ge tuku omah, Pak. Dhuwit ra kena. Jeung Nabi dawuh, sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian, karo Allah diparingi banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra'alahu arbauna baban. Sapa wonge gelem teko nang pengajian, karo Allah dikai omah ning swarga, sangka yakut merah sing duweni lawang 40 lho. Sing kena ge tuku omah ning swarga ki ternyata ngaji iki lho. Dhuwit nak banyu. Nek ning donya ing banyu duwe, ning akhirat sing payu lah akhirat karo donya niki suwi pundi Bu? Akhirat mergo akhirat iki sak lawas-lawase. Ngono lho. Mula aja korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sebentar iki lho. Bu, salat. Carane salat kudu sadar. Kudu iman, lek salat ki kangge nang akhir. Lah akhirat itu sok akan kita kerjakan, akan kita temui. Wis to dhuwitmu ngekeo kaya apa? Ra payu sok ning kono. Tapi ning kene mbok bathukmu ngecap ireng ora payu tahajudanmu. Wis. Genah nggih. Salat iki kangge nang akhir. Poso Ramadan kangge nang akhir, maca Quran kangge nang akhir, jamaah kangge nang akhir. Wis. Para hadirin hubungan karo salat. Kula badhe ngaturne setunggaling wasiate Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali. Tertulis wonten kitab Wasiatul Mustafa karyane Abdul Wahab Asy-Sya'rani, Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Suatu hari Rasulullah itu ketemu kali Sayyidina Ali. Lajeng Sayyidina Ali diwasiati, ya Ali li syahid salasu alamah. Ali, wong bejo ki tetengere telu. Sapa ae kok duwe tetenger telu iki, duwe perkara telu iki bejo donya, bejo akhirat. Kok wong peh lumbu duwe perkara telu iki bakale bejo nang donya, bejo nang akhirat. Sayyidina Ali matur, napa Kanjeng Nabi telu niku? Siji, qutun halalun. Panganan sing dipangan bendina ki panganan halal. Wis. Ndi enek wong kok ning donya sing dipangan mesti halal. Bejo donya, bejo nang akhirat. Lho kok Kanjeng Nabi dawuh ngoten? Nggih, mergo panganan itu pondasi amal. Jenengan iso beraktivitas ning sawah, ning pasar, nang Blitar, iso ngibadah jamaah niku ditopang karo panganan. Jadi sing marakne awake dhewe duwe energi, itu jenenge panganan. Mula Kanjeng Nabi dawuh, wong ki sing dipangan halal bejo, mergo lek panganane halal, gerak tubuh itu cenderung ning halal. Tapi wong elek sing dipangan haram, gerak tubuh ki cenderung ning haram. Mergo sing bangkitne awake dhewe obah ki panganan. Wong ki lek nandur jagung kok tukule, lek nandur dele tukule, lek nandur pari tukule. Ora ning nandur pari tukul suketeki kejaba via valen.
Dadi sing kok tandur, lek sing kok tandur iki ning weteng ki barang halal, engko tukule ya. Lek sing ditandur ning weteng barang haram, engko tukule ya. Lho, pentinge panganan. Mula sampai enek dawuh wong ki lek sing dipangan haram tak duduhi. Siji, abot nglakoni ibadah. Nyapa to jamaah abot, nyapa to salat abot, nyapa to ndheres Quran abot iki lho. Enek barang haram sing mlebu ning wetenge awake dhewe, sing gandoli awake dhewe melakukan kebaikan. Sering tak contohne peda motor iki kok isi pertalet sae, tapi lek kok campuri banyu gak mlaku. Wis. Peda motor niku Pak, kok iseni panganan jenenge pertalet sae. Tapi lek kok campuri banyu, wah ya mlaku tapi nyandit-nyandit. Dedet det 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 mandek terus budalne dedet det det dedet det det det. Ya mlaku tapi nyandit-nyandit. Mula nek ning peh lumbu kok enek wong jamaah pirang dina bar ngono ilang dedet det det det. Ketok jamaah seminggu ilang, dhuwur Quran bar salat sak juz seminggu ilang. Jus entek kari jus apel, mangga, apokat. Kuwi mergo pertalet kecampuran nyedet dedet. Enek tau wong lek kadung ketok jamaah sregep bar ngono ilang. Enek apa ya? Kuwi mergo pertalet kecampuran mlaku det mandek neh. Det. Nggih napa nggih? Pengajian rong bar mulih kuwi pertalet kecampuran. Ya ngono kuwi pengajian rong bar wis det mulih. Mandek neh det. Pertalet kecampuran. Wis dadi tenono mari nek wong mengaji mulih wis kuwi jelas kuwi. Heeh, pertalet kecampuran. Apa meneh motor sampean kok campur apa kok kei banyu mlaku napa mboten? Ning weteng kok kei haram tok ora lek mlaku ibadah. Wong kok bendina sing dipangan haram. Kon ning masjid angel. Mergo banyu tok. Enek to? Belas ora tau ketok ning masjid. Wong ya teko. Kuwi peda motor diseni belas ra mlaku. Wis ngedum neh. Sik yo lek ngedum aja pas ngaji. Kok wong-wong do nyuwawang awakmu ngedum. Wis gek ndang ali awakmu. Moyo lek ngedum mau Pak Lukman rung mulai ngaji. Wis ndang kuwi wis kuwi telu kuwi aja kok wehne sapa-sapa tak gawane engko. Lho peda motor kok iseni Pertamax. Sae napa mboten? Lho apa meneh Pertamax turbo. Kok wetengmu halalan thayyiban ning masjid urung azan cek ngonekne mik kretek-kretek wes budal ning masjid. Pertamax urung donekne urung Allahu Akbar cek tarhem iki lho wis budal. Iki lho panganan iki tenan pengaruhe gedhe. Enek to ning kene sing cek apa tarhem wis budal kan kathah ta. Wis sing dipangan jelas halal tenan. Tapi lek sing dipangan campur haram pak. Lah rewang kok mulih karo bekem Nagosari pak. Kowe engko mesti abot dijak yasinan tahlilan. Enek ta? Wong jenang rung mateng kok wis golek debok. Nek ngono ki mulih nggawa pitu, lha teke sapa? Wes, mula Kanjeng Nabi meseni sing dipangan kudu halalan thayyiban, kudu halal tenan. Oh peda motor kok iseni Pertamax turbo bih, mesine halus. Gak patek diomong, tapi sregep. Oh, Pertamax turbo. Oh. Kok pertalet kecampuran.
Wes kuwi ya nyang ya ora. Ya kadang nutup aurat, kadang ya enek ta. Oh, aduh anu braukut. Nyecuk wis ilang. Kuwi kok pertalet campuran. Lho napa enten panganan niku cara bahan bakar pertama turbo enek yu jenenge sego berkat. Sego berkat ki cara BBM niku pertama turbo. Sampeyan eling-eling. Mergo sego berkat ki duwe kelebihan loro dibanding sego-sego yang lain. Siji sego berkat ki halal mergo sampeyan disodakoi. Nomor loro enek dongane. Wis, golek ana panganan sing didongani, ora eneng liyane sego berkat. Sampen marung ngene Umi Sari ngintek 500.000 sing di warung ora ngirik dongani. Mbak entek 500 mbok dongani lho golek di warung. Nyamen ngomong mbok kemu. Mulai ibu-ibu tak pesen nilai enek sego berkat kuwi pertama turbo cok sampai gak kepangan. Yo. Wong biyen ki lek ndonga mandi, mergo panganane sego berkat. Kanjeng Nabi ki dawuh ning Sa'ad bin Abi Waqqas, Kang Sa'ad dalem Kanjeng Nabi kowe ki lek pengen dongamu mandi, pangananmu kudu halalan thayyiban, kudu halal tur apik. Ngono lho. Mula wong biyen iki sampean titeni. Enek bocah lara gomen ngene. Didoni wong tukang angon kebo. Mayi. Nggih napa nggih? Saiki ditukokne larutan sakrat lho panggah klomo. Biyen nek cah cilik nangis disuwuk karo wong biyen nek nyuwuk ra teteh. Semilarakeman, semilarakim. Muni bismillahirrahmanirrahim kaya ngono kuwi. Semilarakeman, semilarakim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cek. Mergo wong biyen sing dipangan sego. Saiki lek arep ndonga wudu, lesane ya fasih. Wis melu Utsmani. Wis metode apa nyanyi bis tahan nafas jahar bismillahirrahmanirrahim. Lha pertalet campuran banyu mulih. Aja mulih. Kae wonge kae pertalet campuran banyu kae. Wonge mulih. Kayak pertalet kecampuran. Lega. Oh lungguh wong itu aja. Aja mulai. Nek enek wong wedok mulai sitoke tak dongakne muga-muga sing lanang wayuh. Tibakne pertama turbo dek. Lho wong saiki lek ndonga ki mandi apa fasih. Cah cilik nangis disuk Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njuwer itu, Pak. Mergo saiki sembarang iki diuntal, ora bantal, ora aspal, ora wong biyen iki karo berkat ngestokne. Kelingan ora tayu jaman cilikan sampean kae. Bapake genduren urung mulih, urung turu lek bapake urung mulih. Ya apa ora? Anake papat ndok sitok disigar dadi papat. Sambel gorenge dum dadi papat, kulupane dadi papat. Entek jik sego berkat wis entek lho jek kober godhonge jek didilati. Mergo mbiyen iki ngestokne sego istimewa mula darani berkat iso tembung barokah. Barokah iki akeh apike. Mula wong peh lumbu tak peseni aja sampai untuk berkat gak kepangan. Kula sering kali cerita ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot. Niku anake kabeh dadi tokoh nasional, alim alamah. Salah setunggalé namanya Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Niki mulai ning Lirboyo sampai teng Mekah sekolah selalu ranking terus. Hingga kathah tiyang wali murid iki do takon, "Yai putrane jenengan iki kok hebat-hebat to, Yai? Napa resepe?"
Mbah Yai sira dawuh resepe gampang. Napa Yai? Anak kula sering kula paringi maem sego berkat. Duh. Kok ngoten Yai? Sego berkat ki lek dipangan anak munggah nang utek, uteke dadi cerdas, lek dadi daging sing barokah. Dadi sampean iki lek pengen duwe anak cerdas sing sering dikai maem sego berkat. Lah saiki wong peh lumbu lek entuk berkat ra kepangan, sesuk dipakakne pitik, mula sing pinter malih. Iki ayo balik neh ning wong biyen peh lumbu, ayo lek entuk berkat kudu dipangan. Bu rungokno dieling-eling, sampeyan iki lek tanggane krungu slametan, tulung lek adang disuda. Ben kok lek entuk berkat kepangan. Kadung disuda tibakne gak di Yuh nyor keme nyonyor cangkeme. Bu, sego berkat didahar nggih. Ngono lho, mula anak kula ki ya pinter-pinter, mergo kecilik tak kei mangan sego berkat. Sing nomor 1 ki ranking 1 terus. Sing nomor 2 ki ranking 8 terus. Lha iki cara gak sego berkat 28 lho, Pak. Bu, berkat nggih istimewa niku. Gak enek sing duwe ngono kuwi liyane wong lepeh lumbu, liyane wong Jawa, liyane wong NU. Nggih. Mula yo bolak-balik tak pesene sego berkat aja diganti entah. Sego berkat ki panggahno mateng. Zaman cilikane sampean nek berkat ki mateng nek ora? Apa entah ya nek ora? Wong berkat kok entah didongani ki isine mie. Mari kau omah lah kok digodhog to. Lah dungane ora yo katut leder iki aku. Bu, anak kula ki keremone ploso ki wis mulai kok. Kula mulih berkat anak kula, "Bah, berkate nyo." Mbasa dibuka, "Lho, Bah kok lengo klenthik ombenon aku." Nek kan sego berkat kan gula mie, ngono kuwi to yu. Nek kene ya wis enek. Ya Allah kok cepet men to perkembangane. Lagi suwi-suwi lah yo ilang sego berkat mateng. Loh, sedekah ki ana loro Bu, siji apik mateng, loro apik sing entah jenengan tuku wedhus dibeleh dibeteti didum entah jenenge kurban. Kurban iki teng mriki didum mateng apa entah? Nomor 2, mateng jenengan tuku wedhus dibeteti, dimasak disedekahne mateng. Jenenge akekah. Lho. Akekah iki mateng lek kurban. Akhire wong peh lumbu tiru-tiru agama. Wong peh lumbu kuwi pancen ora patek ngomongne dalil. Wong peh lumbu ki tapi lek nglakoni apa ae enek dasare agama. Mula wong peh lumbu bagi sedekahna 2, siji apik mateng, 2 apik entah. Sing entah tiru kurban, apa sing entah becek. Kene becek nggo barang mateng apa barang tah? Cara nggawa soto sak manci oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Tapi dipekok-pekokne wong. Arep ning ndi yo becek nggawa apa soto? Wis pirang dina lek mukowuk yo ngulak ngono. Nomor 2 nglayat. Nglayat iki barang mateng apa barang tah? Tiru kurban. Cara nggo barang mateng oleh apa ora? Oleh wong sedekah kok. Ning ndi yo arep nglayat nggawa apa brendrang tewel seminggu lho yo ora kepangan. Wong sedekah sapa to ngarang tapi ra umum. Lah sing mateng karo wong peh lumbu wis dikondisikan dipadakni karo akekah jenenge berkat ki panggahno mateng. Ngono lho. Lah berkat ra kepangan lho Pak, lek ora kepangan aja berkate sing kok ganti. Tapi anake kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken aja sikile sing diris. Tuku sepatu keciliken kok sikile diris. Sepatune gedhekno mergo sikil iku wis aja kok rubah. Lek anake gak doyan berkat aja berkate sing dirubah. Tapi anake kon seneng mangan sego Ya lek kecuali sampeyan ning omah dhewe sing rewang ya do repot pas musim panen ya monggo lah, tapi niki lek iso aja dilangi ngoten lho. Bu.
Berkate panggah nggih. Ngono lho. Aja gampang rubah-rubah to. Ngampir neton barang iki dipanggahne to lah. Ora usah ulang tahun. Mriki enek ulang tahun. Nah, anak lek ulang tahun iki tok wong tuane cetil karo anake. Lah ulang tahun nyelameti anak kok setahun pisan iki lho. Cetil apa ya? Lek wong pepeh lumbu biyen setahun ping 10 sing jenenge ngampirne. Ada ulang tahun enek tiup lilin barang aku radong. Apa hubungannya tiup lilin karo panjang umur? Apa wong peh lumbu tau mulangi anakku tuku kowe kabeh lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin yo lek. Enek apa ora? Ngono ki ya enek ning kene sing ulang tahun ya enek. Wong ya teko. Jajal kudunge apa rupane? Ngampirne kok enek tiup lilin barang iki lho. Malah cara kitab Ihya padang itu baik. Yunawwirul qulub madangi ati. Lha wis padang kok ditiup buh buh. Baru teploki pok lho pekok kok pindho aku. Wong utek kula niku lho Pak Lurah. Lah lek arep kok tiup nyapa kok sumet ngene utekku wis ra nyandak. Lah wong tas disumet lah kok lah nyapa terus kok sumet. Lho kuwi awak utekku wis ora teko kan. Apa ora mek ngentek-ngenteki koyek. Wong cek ngene sumet. Lek kok para ditiup buh buh. Baru dikeplaki pok terus baru nyanyi happy birthday to you. Wis ora mathuk Pak awake dhewe zaman saiki wis ngono kuwi kadang ya model-model kiai barang ya ngono ki la ilaha illallah. Mbok yo ngampirne gawe berkat 30 mengke Mbah Yai dirawuhne diwacane alam nasroh ina anjalna bareng didongani berkate didom wis mening kuwi. Ngampirne iki anak sing batin nih kenek kowe kenek. Ngono ki lek sogeh ngono ki ya luwes. Alah. Wong tumpakane bit kreditan alah. Blonjo berku takon arep nyapa to ulang tahun. Kere mboten niku. Ngampirne. Ngampirne ton. Apa ulang tahun ra oleh, tapi aja tiup ora ning dalile. Niku awak dhewe tiru-tiru ajarane mbuh wong ndi. Lho nggih, ngene dunggahne ning YouTube ngene iki aku ya bar dicangkem-cangkemne wong ning komentare. Nyapa to lilin-lilinku dhewe kok kenyih ngono ya enek. Heeh, kuwi lha sing tukang unggahne. Kuwi cae. Kuwi lho cae. Kuwi jenenge tukang gawe konten niku yo, kuwi jenenge kontainer ya kuwi. Ya roh aku ngaji ning ndi roh ae. Lah marakne aku kondang ya cah-cah kuwi. Sampai ngaji ke Hong Kong barang. Wah, ya kuwi. Lah aku tas ke Hong Kong yo awakmu ketok ora percaya to. Lah aku elek-elek ngaji ning Hong Kong tak hitung wis ping pisan lho yo. Rumangsamu ping akeh pisan. Yo ngampirne baritan barang mriki tasik wonten nggih. Lho niku saka basa Arab baridun maknane adem. Lingkungane dibaritani ben adem. Lha kok teng perapatan Pak Lukman, lha rumangsamu Gusti Allah eneke ning pertelon tok. Gusti Allah ning perapatan yo enek, yo ning masjid iku kulino ge zikir kok. Ya sekali-kali perapatane dislameti mergo perapatan nggene demit. Bocah ki lek sapa perapatan gampang glegeken. Gak cah perapatan to. Wong kecelakaan ning perapatan gampang innalillahi ya. Mula karo wong peh lumpuh perapatane dislameti jenenge
Anake loro, wong tuane loro, nggo takir cilik-cilik papat, digonang perapatan. Mosok wis klumpuk dituwapu rong tong tong. Mbah Yai Naryo rawuh didongani ya Rob barokah sedekah niki panjenengan paringono lingkungan kula adem ayem tebih saking musibah. Amin. Jor-joran karo sing etan. Amin. Mari didongani budal nggo papat mulih njukuk 8. Deh tenan. Lho tenan iki tenan. Baritan tasih wonten Bu nggih. Wis dienekne ae. Iki ngomongne panganan iki ngono lho. Ngampirne bari basa barang sering tak kritik nyapot lho wong peh lumbuk ya wong Jawa. Nyapot to anake dijak ngomong bahasa Indonesia lho ki nyapa. Lho anak iki pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia ki ben ning sekolahan, ning peh lumbu Jawa ae. Mula wong peh lumbu biyen karo saiki numangsaku ora dok beda. Wong peh lumbu biyen iki nek nyeluk alake, nek nyeluk anake nduk-nduk lele mriki ngono biyen. Saiki do, Dek, sini. Sini. Sini dipanggil mama. Mama. Ada apa, Ma? Sini. Minum susu dulu lho, piyo raine tajin susu aku. Jawa. Rumangsaku sing rada gaya ki sing blok kene iki lho. Lek kono ki apa patek mikir sing kae. Iki lho sing kere aku. Iki lho blok kudungan iki lho. Rumangsamu anakmu lek kok jak mau bahasa Indonesia iki terus nyapa. Pegel tenan aku. Terus nyapa? Gaul. Ngono ki saiki menjangkiti kalangan-kalangan sing wayahe memberikan contoh. Wong basa ki sing duwe tata krama ki basa Jawa lho, mula dicontohne anake iki. Bahasa Indonesia ki sapa to sing ngomong ra penting. Wong Sabang sampai Merauke ki bersatu karena berbahasa satu bahasa Indonesia. Tapi gak kalah pentingnya iki basa lokal yu, basa Jawa. Mergo basa Jawa ki basa sing duwe tata krama. Bahasa Indonesiane mangan ki mek sitok makan. Sapa kok mangan ya makan, bapakmu di mana Dik makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapake karo kirike padha. Njajal wong peh lumbu, wong peh lumbu duwe tata krama. Wong peh lumbu ki wong Jawa. Basa Jawane mangan dahar, nedo, nedi, maem, nguntal, bathok, nyekek, nyosor, jeglak. Bapakmu ning ndi? Bapak tasih dahar. Ibumu, ibu nggih dahar lho wong peh lumbu. Adikmu gak oleh dipadakne wong tuwek iki lho, wong peh lumbu di tata krama. Adikmu nang ndi? Adik tasih maem. Ya Allah wong peh lumbu. Lah kirekmu ning ndi? Lah nika dahar kalih ibu nika. Jawa. Ngono ki lek tumpakane Innova terbaru ngono ki ya luwes. Aku pengenane petuk wong wedok ning toko Blitar. Alah nuwun sewu ketok ya wong desa, ngapunten. Wong wedok lho wong roke kaya dondomane metu kok. Lah sumpah iki musikile tak lirik ya nyelowopor pecah-pecah kok. Ngono ki nggo anak. Lah anake nrinti ning toko niku. Ibuke nesu. Lah kok bahasa Indonesia tuh? Dek, tadi mama kan sudah bilang kalau ikut mama ndak boleh nakal. Awas, tak selentik kamu. Piyoh aku. Aku batin iki mesti sing lanang tumpakane ki Jang Innova. Langsung aku metu ka toko tak enteni. Lah kok diluk sing lanang teko. Lah kok tumpakane susu ki celeng. Tek. Juh, kere. Oi. Jawa. Iki ya nek sing mbuatin beh kenek aku. Ngerti ngono aku mau ndak nyang. Jawa. Bahasa Indonesiane turu ki mek sitok Pak tidur, sampe delok. Sopo kok turu ya tidur. Bahasa Indonesia sapa iki, Pak?
Bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur. Sopo kok turu ya? Bapakmu di mana? Tidur, adikmu tidur, ibumu tidur, anjingmu wong peh lumbu, sare, tilem, bubuk, turu, batang, ndekok, ngorok. Bapakmu ning ndi sare, ibumu sare, adikmu gak oleh karo wong peh lumbu sare. Adik tasik bubuk. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kan dilani kok batang nika. Bu, Jawa nggih. Berkate dipanggahne nggih. Basane aja dirubah nggih. Wong anak iki lek dijak omong basa Jawa, engko lak karo mbae lak raket. Tapi lek dijak omong bahasa Indonesia, wis renggang. Wong mbae ra godak bahasa Indonesia. Ning Blitar sampean. Teng Selopuro iki jadian tenan. Ora tau omongan karo putune. Dek kok mboten ate ngendikan karo putune. Alah aku ra godak bahasa Indonesia. Nah akhirnya tenan putune iki delikan. Mbae nyemantani di bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Nanti terkena beling apa enek terkena iki. Bahasa Indonesia mendelik iki. Wih tenan wong peh lumbut yang nuwek ora ya mendelik. Terkena iki lho. Wis sing kuwekel kan ya tas muni terkena kuwi. Bila nek ibu kuwekel kuwi paling tas nyemantani putune terkena paling. Jangan kemana-mana, ayo sini kakong tak mengarit dulu. Kok mengarit? Jawa Bu nggih. Iki ya nek sing batin pancen Lho lek kecuali sampean urip ning Kalimantan, masyarakate rucah, masyarakate majemuk ya monggo lah kondisional lah. Tapi lek ning peh lumbu ora ya nek mau ya. Aku gaumon teng mlingi nek dokter niku namine dokter Victor. Niku ngapunten Cina niku. Tapi basa Jawane ya Allah luwese, masyaallah. Wah, dokter. Hoi, dokter. Dokter iki lho Jawa, dokter. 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 Lho sampean ro Jenderal Wiranto niku. Pak Wiranto ki jenderal sing nggih Partai Hanura niku. Niku lek ngendikan karo garwane, mantune, putune, putrane. Niku teng biografine ndak pernah pakai bahasa selain Jawa. Wiranto jenderal niku. Jenderal. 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 Lho tenan Bu, niki penting niki. Mergo basa sing duwe tata krama niku basa Jawa. Wis siji dieling-eling. Aja mangan barang haram nggih. Wong iki lek mangan barang haram abot nglakoni ibadah. Mergo daginge iki lho nek barang harame niki lho. Mula lek rewang ya diati-ati nggih. Aja dilak-diluk mbekemi wae tenan. Tenan aja mangan barang haram tenan. Apa meneh panganan haram kok kekne anak ya wis jangan harap-harap menjadi anak yang solih-solihah. Mula ulama-ulama biyen karo barang haram wedi masyaallah. Lha jenenge wong ki Abdullah, mboten namine sanes Abdullah, namine Pak Mubarok. Pak Mubarok ki melu wong sugih nyambut gawe gini wong sugih kon nunggoni kebun anggur. Pirang-pirang tahun Bu nunggoni kebun anggur. Lha kok terus majikane mara, Pak Mubarok dalem juragan, aku pundhutno anggur sing legi. Dipundhutne kecut. Kecut Pak Mubarok sing legi pundhutne neh kecut neh. Sing ketiga kali Pak Mubarok malih kecut niki. Lah kok sampai ketiga kecut neh. Juragane setengah marah, Pak Mubarok sampean ki piye to? Wong kon jukokne anggur legi kok panggah kecut. Apa sampean gak ngerti ndi to anggur legi, anggur kecut mboten. Lho. Lah sampean nunggoni kebun anggur pirang-pirang tahun apa urung tau ngrasakne, urung tau ngerti anggur sing legi mboten. Lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni kok. Subhanallah.
Kon nunggoni lho ora wani, Pak. Kon nunggoni kebon lho ora wani. Yo, melu wong duwe pitik kok amen ngadahi ndok akeh. Awake dhewe kan sembrono karo barang haram. Tenan. Ulama-ulama biyen ya Allah. Kula critakne namine Sabit bin Ibrahim, Bu. Niku mlaku-mlaku ki nemu apel. Krana panas langsung apel niku dimaem Pak Lurah. Entuk separuh lagi sadar. Lho aku ki gak duwe kebun apel, lho iki apele sapa kok tak pangan. Berarti ki duduk tekku ki wis tak pangan separuh, dingengeh sisane sing separuh. Digoleki nurut dalan. Lah kok akhirnya nek kebun apel, ya Allah teko kene berarti apel ini. Iki jelas apele wong ki duduk tekku iki. Datang mriku anak wonge langsung muni Sabit bin Ibrahim, "Pak, niki apel jenengan sing sepalih kula wangsulne. Sing sepalih jenengan halal niki. Kula wedi benjing teng akhirat, tubuh kula diharamne mlebu swarga. Mergo nek dawuh sapa wonge mangan barang haram, kuwi tubuhnya tidak layak, tidak pantas diharamkan untuk masuk surga, Pak. Wedi, niki jenengan halal nih, Pak, sing sepalih niki sing sepalih kula wangsulne. Lah kok sing kebun apel muni, Pak, niki sanes apel kula. Lah sing gadah sinten tebih jenengan nek tindak mriko seminggu lagi dugi pundi daleme Banyuwangi. Jaluk alamat Sabit bin Ibrahim. Apel dik separuh digawa mlaku nang Banyuwangi seminggu petuk ning ngene sing duwe. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak jenengan ingkang kagungan kebun apel teng Peh Lumbung nggih. Pak jenengan halal nih. Niki apel sing sepalih pun kula maem. Jenengan halal nih sing sepalih. Niki sing sepalih kula wangsul nih. Sing di kebun apel jegek. Kok enek cah nom koyok ngene iki apike. Iki jelas duduk wong-wongan iki. Iki jelas wong tenan. Mergo lek wong-wongan dipasang ning sawah iki. Akhire sing di kebun apel, "Mas, aku gelem ngalalne apel separuh sing sampean maem ning syarate sitok." "Napa, Pak?" "Sampean kudu gelem ngrabi anakku wedok." "Lek ora gelem, sampai kapan ku gak tak halalne." Sabit Ibrahim langsung ngeyel, nggih purun kula ngrabi anak jenengan estu, sing penting jenengan halal nih, jenengan halal nih." "Mas, aja purun. Anakku ki mripate wuta. Anakku ki bisu, anakku ki budek, anakku ki stroke." Sabit bin Ibrahim batin, "Ya Allah, nyetruk." Lah engko lek nyuk piye? Kok nyetruk? Krana pengen dihalalne, Pak, ya Allah. Nggih, mboten napa-napa, pokok jenengan halalne. Mas, tak halalne. Donya akhirat tak halalne sampean pangan. Ayo rene, akhire dijabne angkah tuka qabil tu nikah. Kae Mas, kamare anak wedok kae. Akhirnya Sabit Ibrahim mara ngene bojone, karena Sabit Ibrahim wong santri arep mlebu kamar bojone iki lho uluk salam. Padahal ngerti lek bojone iki budek. Karena wong santri akhirnya uluk salam. "Assalamualaikum." Lah kok kon jero ki enek swara. "Waalaikumsalam." Lho. Nyenene mito. Nak camang. Jarene mutek. Nak rungu. Akhirnya tangane dicung ning jero. Teko jaba ditong nih. Lho kok disambut karo sing ning jero. Lho, nyarine nyetruk. Tangane kok coba. Akhirnya Sabit bin Ibrahim lebu, ya Allah tibane ning jero kamar wong wedok ayu. Wajahnya glowing, wajahnya berseri-seri, matanya bersinar, bibirnya merah merona. Langsung kaget Sabit bin Ibrahim. Cara sakniki langsung matur, "Dik, jarine abah sampean ki wuta. Jare abah sampean ki bisu budek, jare abah sampean ki stroke." Langsung sing wedok jawab, "Abah ki seneng gawe kalimah kinayah, seneng gawe sindiran. Aku ki wuta maknane mripatku wuta saka kemaksiatan, Mas. Mripatku ki mek tak gawe nyawang Quran, mripatku mek tak gawe nyawang bapak ibu."
Urung tau mripatku nyawang perkara sing diharamne, maknane wuta-wuta saka kemaksiatan. Lesanku ki bisu, maknane bisu saka kemaksiatan. Lesanku ki mek muni dalem ditimbali bapak ibu, mek tak gawe zikir, tak gawe deres Quran. Maknane budek kupingku ki rong tau ngrungokne wong rasan-rasan. Urung tau budek saka kemaksiatan. Maknane sikilku setruk, maknane setruk kok kemaksiatan. Sikilku mek tak gawe ngaji, pengajian jamaah silaturahim. Urung tau tak gawe melu karnaval joget, urung tau. Uyung tau, uyung tau. Akhire Rabi duwe anak jenenge Imam Abu Hanifah, seorang ulama besar, mujtahid mutlak, itu lahir dari orang tua sing wedi karo sing jaga panganan halal. Mula lek pengen slamet donya akhirat, yo panganane kudu halal nggih. Wis mulai saiki lek rewang sing jujur nggih. Pak, hati-hati lek ngarit isine suketok ya aja sampe isine enek semongkone nggih, tenan. Ngarit kok isine semongko bareng. Iki musim rambutan, nek tanggane duwe tembung. Aja men butak-batek. Ya tenan, Pak. Masyaallah. Sing nomor 2. Bu, panganane halal nggih. Waduh, kok saiki ketoke mau aku tas munggah ngaji awake do jejeg saiki do miring-miring wis. Wis ngene iki wis ya ngono kuwi lek pertalet kecampuran. Sing nomor 2 tandane wong bejo donya bejo akhirat ya kuwi wa mujalasatul ulama, aja adoh-adoh karo kiai, aja adoh-adoh karo ulama. Maknane lek wis panganane halal sing sregep maknane aja adoh karo ulama iki maknane kon sregep ngaji. Ngono lho, lek wis sing dipangan halal kan ngaji enteng. Aja ninggalne ngaji, aja ninggalne ulama, mergo ngaji niku sing marakne awake dhewe dadi wong apik ki ngaji. Mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong ki lek arep didadekne apik karo Allah wong ku diparingi seneng ngaji. Mergo ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan, Pak. Nyapa to wong ki kok padha soale urung para padha jawabane. Lho nggih lho. Wong iki dikai soal sama urung kepara jawabane sama. Mbak, nyapa? Aku takon, nyapa? Aku ndek masalah, piye masalahmu? Ngene lho, Mbak. Aku kan duwe pacar. Pacarku iki jenenge Solikin. Aku harus solikin ini kadung janji sehidup semati tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo solekan. Cara pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya, saiki zamane Siti Badriah. Kowe rabi kudu karo sing kok senengi. Lek kowe seneng karo solikin ya rabi karo solikin, aja karo solekan. Ya tapi bapak ibu gak oleh ya lah jangan minggat lah wis. Lah solekan piye? Solekan kon ngrabi ibumu. Enek lho wong ditakoni ngono. Akhire takon jenengan krana jenengan sregep ngaji, jenengan dekat dengan ulama, jenengan dekat dengan kiai, jenengan dekat dengan ustad. Mbak, sampeyan tak sawang sregep ngaji to. Kowe golek wong sak peh lumbu sing sregep ngaji ngalahne aku. Aku ki tingkat RT melu, RW melu, desa melu, kecamatan melu. Ya misda aku ya. Ngomong ning ngaji ora ning wong sak peh lumbu ngalahne aku. Piye masalahmu? Ngene lho Mbak, aku kan duwe pacar. Pacarku jenenge Solikin. Bapak karo ibu gak oleh. Ki aku kadung seneng karo Solikin. Lho kok malah karo bapak ibu aku rabi karo solekan. Lek cara sampeyan piye Mbak? Lek cara aku manut bapak ibumu. Lho kok ngono ya mergo ridhone Allah ki dideleng ridhone wong tuwa. Kowe rabi karo Solikin kowe demen kowe seneng, tapi lek wong tuamu gak lila sing duwe jagat lho melu gak lila. Kowe rabi karo Solikin tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo solekan kowe ora patek seneng tapi ibumu lila kok, bapakmu lila kok. Lek bapak ibumu lila, Allah melu lila. Kowe gak seneng karo solekan manut bapak ibumu, Allah lila.
barokah uripmu. Dadi piye Mbak? Rabi karo solekan, rabi karo solekan. Tetapi solekan rapatek ganteng lho Mbak. Halah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solekin karo solekan padha. Lho ini kan soal ilmu toh. Nggih napa nggih? Mula awake dhewe lek pengen dadi wong apik wis panganane halal, tenan sregep ngaji. Aja adoh karo ulama, aja adoh karo kiai. Ngaji. Hei. Wong sering tak ibaratne nek wong wedok loro mlebu guwa. Sing pertama beleng. Teko tengah guwa peteng dedet, lha kok enek swara. Ngeong. Metu teko guwa langsung cerita, "Ya Allah, yuh aku mau kaget ning jero guwa petuk kucing." Akhirnya wong sing kedua mlebu beleng. Teko tengah gua nek suara ngeong. Karena wong sing kedua nggo lampu senter. Akhirnya suara ngeong disentri mak. Biar ya Allah yu kowe mau tak anggit kucing. Lah tibane sapa yutun ngising ning jero gua. Metu teko gua langsung cerita ya Allah aku meneng jero gua kaget. Tak anggit kucing tibane yu. Kejadiane padha, tempate padha, wektune padha, kesimpulane panggah ora padha, sing sitok ngengkel kucing, sing sitok ngengkel. Kenapa mereka berbeda? Tak dudui, mergo sing sitok nggo lampu senter, sing sitok mbok. Sing gak nggo lampu senter ya ngengkel. Lha apa kuping ku ora iso bedakne lek kemo jelas suarane kucing. Sing nomor 2 ya ngengkel, kowe iki kok ngeyel to. Wong iki tak senter iki lho ngising yutun ndodok lho katoke ping. Aku ya roh. Yo sing muni mayang kamu haah. Mereka berbeda kesimpulan mergo sing sitok nggo lampu senter. Lah Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun, ngaji kuwi tibane kena gawe lampu senter. Mulane awake dhewe sregep ngaji padha karo urip ning petengan nggo lampu senter. Jeneng Nabi ngibaratne donya itu gelap gulita. Mula awake dhewe kon ngaji ben duwe lampu senter. Bu, sregep ngaji nggih. Tenan nyapa sampeyan karo sing lanang wani. Mergo nak ngaji. Lho lek sregep ngaji gak wani yo. Lho wong wedok ki hebat kaya apa ngibadah. Lek karo sing lanang tukang getakan, lawange swarga dikunci rapet kok. Kono batin terus. Lah tenan. Saiki golek wong wedok bekti karo sing lanang ya nyele masalah. Iki sakmene sing basa karo ora akeh ndi. Blas. Itoke ndak enek. Itoke ndak enek. Nek karo Pak Lurah basa, lho tau ditukokne apa awakmu yo? Karo Pak Lurah basa mlebu saking pundi Pak Lurah monggo pinarak monggo. Karo sing lanang takoni apik-apik, "Dik, masak apa lompong?" Ya Allah, Dik lompong lepane grame, yah kari biadoke kenyih. Sirmu piye to? Lah iki tak jangan lele apa jangan lele-lelemu wis anbelen. Bu, sampean basa karo Pak Lurah sae, karena Pak Lurah itu pemimpin. Tapi sampean kudu ingat suami panjenengan juga seorang Dik, dalem Mas. Loh, mending toh. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Loh, ndak nyeluk Mas aja Kang. Kaya kancane ngarit. Ki malah nek nyeluk celanang kek bareng. Nanti tekek lagi mulai kek. Lah rumah sama bojomu tekek apa piye to? Mboten nah. Basa. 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 Bu, dalem ya. Lho, kopi Bu oh nggih siap ya. Urung gawene kopi ganjaran penting telecek pisan. Basa tok lho, kalimat demi kalimat berpahala kok. Bun Bunda, dalem Pakda. Kopi Bunda siap Pakda lho. Apa mama, papa, ma, dalem pa lho. Mending kuwi, romantis. Ngono kuwi ya enek sing konyi, ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih, melarat yo oleh. Cuman kaca elek ora sugih ora pantes. Papamu ning tinduk nimpale tong. Lah mama ngentasi karak. Lah mama kok seneng karak iki lho. Apa abah Umi? Umi dalem bah. Kopi mi oh nggih siap bah. Wah nek sing kuwenyi ora kiai abah karo Umi. Lah rumah sama abah karo Umi kudu kiai.
Wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi nduk tasih otok. Lah umi ini kok ngrekap togel. Kere. Oh, basa nggih. Lho, ngene iki yo iso ngerti ki lek ngaji lho. Mula ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Lho, nggih, tenan. Wong ngaji ki tenan. Mula sampe enek dawuh wong ki lek pengen uripe barokah, pancen pengen dadi apik kudu sregep ngaji. Lah piye lho, mung sampean iki diduduhi karo kiai diomongi. Yo, Quran ki dawuh, in ahsangtum li anfusikum. Wa in asatum falaha. Awakmu ki lek nglakoni apik kuwi balik nang awakmu. Awakmu lek nglakoni elek balik nang awak. Duh. Wong ki lek gondelan karo ngilmu niki wis ora wani nglakoni elek. Mergo elek ki balik ning awake dhewe. Apik ya balik ning awake. Sampeyan iki lek ngepiki anake wong liya, kuwi sampeyan ngepiki anake dhewe. Sampeyan iki lek omong apik ning wong liya kuwi jane omong apik ngene awake dhewe. Mula sampe enek, kowe dendam-dendam kowe iki aja misuhi bapakmu. Ngene lho dawuh ngeten. Duh, pripun Kanjeng Nabi? Kowe iki aja misuhi bapakmu. Pripun Kanjeng Nabi? Kowe iki aja misuhi bapake kancamu. Engko lek kancamu bapake kok misuhi, engko kancamu genten misuhi bapakmu. Lho. Dadi wong barang apik ki balik nang awake dhewe, elek ya ning awake. Sampeyan ki lek becek, kuwi hakikate becek ning ngene dhewe. Sampeyan delok, enek wong peh lumbu kok mantu. Gek selamane sadurunge mantu ora tau becek, enek apa ora sing becek kira-kira? Ora enek nek tau becek kok. Lek wong peh lumbu kok sruwegem becek, engko lek mantu akeh sing lho. Sampeyan iki lek becek ning awake dhewe, sampeyan iki lek nglayat-nglayat ning awake dhewe. Ning ploso ki enek wong ngapunten ra patek ibadah, tapi lek nglayat sruwegem, basa mati lho sing nglayat ndak umum. Kula iki sampe heran. Tibak ning nglayat wong liya ki sejatine nglayat awake. Wong iki lek wis ngene ora wani nglakoni barang apik, lek wong elek balik ning awake dhewe lho. Mula sampean iki lek sedekah ora sedekah ngene wong liya, nyedekahi awake. Lho, tenan Bu. Wong ki lek pelit sejatine pelit ngene awake. Wis toh percaya karo Quran. Mula wong iki gak oleh ngundat-ngundat. Kula ki lek nyedekahi jenengan, sing untung duduk jenengan, sing untung kula. Lah aku ngowahi tanggoku kok tak undat-undat. Wong tanggoku ki tak wehi iki sing untung sing wehi kok. Lha kok guyu diomongi. Nggih napa nggih? Kok enek lho wong lek raku lho. Sampeyan iki lek sedekah ngene wong liya, kuwi asline nyedekahi awake dhewe. Yo. Nggih napa nggih? Mula aja pelit sampean. Sampeyan iki ora tau ngagetne wong, mula ora tau dikagetne Allah. Sampeyan lek pengen dikagetne Allah, sing kerep ngagetne wong. Marung, petuk wong kok ketoke ngapunten ketoke kok kaya miskin. Ya Allah. Kok pakaiane kaya ngono. Sampeyan mari marung ngomong nih, Mbak, kula telas pinten. Jenengan tiang 3 telas 50 anu Mbak nggih, tiang niku tak bayarane. Wong nggih tak bayarane. Basa ngoten sampean mulih wong sing kono lho diomongi, Pak, jenengan pun dibayari kalih tiang nggih klambi putih kotak-kotak nika lho. Wonge kan kaget to. Suatu saat aku lak dikagetne Allah. Lah urip ora tau ngagetne wong kok. Tanggamu ki mara yu. Golek utangan. Arep golek utangan iki lek mikir seminggu. Maju ora, utang ora. Kok utang samar dilokne, wis dilokne jek ra diwehi. Wah. Akhire nekat adalah ben nak utang. Wong pancen butuh kangge anak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Yo luput ngapuranen leh kurene mau siji silaturahim, nomor 2 nyilih duite 500 ae. Ki apa to yu nduk wayahe bayar sekolah ki arep ujian, ki larang bayar ra iso melu ujian. Sampean trenyuh.
Langsung piro to yu 500. Nyoyu ora usah kok utang. Tak ikhlas nih, lek gawe sekolah induk. Kaget ora? Kaget, sampean satu saat dikagetne karo Allah. Urip iki sederhana yu. Apik iki kangge awake dhewe, elek ya. Enek dawuh Allah sampean gondeli, sampean pengen urip barokah. Hal jazaul ihsan illal ihsan sampean gondeli. Mendah to barang apik ora diwales apik, barang apik mesti diwales. Wes sampean gondeli niku. Barang apik mesti diwales. Lho, ora eneng barang apik diwales elek. Lho lek ngono sampean lek nglakoni barang apik aja ragu, mergo barang apik mesti diwales. Lho. Bro, korban iki apik apa elek? Sampeyan korban sok daya besar, mesti dicoli apik. Lho. Korban iki apik apa elek? Barang apik mesti diwales. Barang apik mesti diwales apik, Pak. Ora usah ragu sampeyan nglakoni kebaikan. Ngoten iki yo perlu dijajal apa tenan. Sampeyan masjid kok bantu pembangunan masjid gawe jeding apik apa elek? Apik, barang apik mesti diwales. Lek Jumatan nglebokne dhuwit ning kotak amal apik apa elek? Apik, engko mesti diwales. Lho, enak urip iki. Lah sampean roh urip ngene iki lek sregep wis. Siji panganane halal, nomor loro sing sregep. Nah, wis mulai bate wis mulai 5 watt karya. Mau lho jan cik 40 saiki wis baterainya kok kari sitok ngono. Ana sing koyo layangan pedhot nih. Yo ngene iki pancen urusan ibadah ki urusan akhirat. Nggih napa nggih? Iki ora patek betah. Jajal ndelok dangdut akademi kudu ngising lho timpet. Jak ngaji wis. Ya pancen ora oleh apa-apa kok ngaji ki oleh ning akhirat kok. Pak Lurah ngedum beras miskin huyel-huyelan iki teko. Nggih napa nggih? Jak ngaji wis kaya layangan pedhot ser. Ana sing sampe ser mendal. Ya aku ora maido pancen ya ibadah ki ya ngene iki abot. Mula kiai-kiai sok Ramadan nek imami tarawih aja kalem-kalem. Ibadah ki barang abot. Ngono lho. Qawal bismillahirrahmanirrahim. Imam salam makmume bar lho. Bismillahirrahmanirrahim rada cepet. Mergo ibadah ki ra betahne, ibadah ki abot. Nggih napa nggih? Gerak jalan ning samben 10 kilo kuat. Omahe karo masjid 10 jangkah ora tau nyang. Iya apa ora? Melu gerak jalan, melu karnaval macak manten nek mlaku mak kenduk 7 kilo teko finish. Omahe karo masjid mek 7 jangkah ya ora nyang, alasane men setahun. Menstruasi apa mencret lho. Ya ngono ki urusan ibadah wis abot ya. Iki ngene iki sing arep turu ni ya ra sida. Pengen mulih jane engko disemantani pertalet campuran banyu. Lha kula ki lek ngaji mesti utuh Pak, jarang paling sing mulih mek 1 loro. Utuh. Mesti tak gojloki ya. Ndak wani akhire ya wis ngompet karo ngene-ngene. Wong enek saking kesel iki ngrungokne ngaji ki sampe malik murep, malik miring iki ora sadar. Malih ngungkuri aku lho ora sadar. Lha kaya enek sing mulih kae. Kayak wong mulih. Nggih Bu, nggih monggo nggih. Ngono ya nuwesu lho. Wis monggo Bu, muga-muga putrine sholihah. Heeh. Enek sing mulih pipis ngono kuwi ya enek kadang. Ya mau tak omongin tak kon gue pempes ra gelem aku iki. Sing terakhir, wong ki lek pengen uripe bejo siji sing dipangan halal, nomor loro kudu sregep nomor 3. Wassalawatul khamsu ma'al imam. Lek salat iki mesti bareng imam. Lho Pak. Awake dhewe lek pengen bejo donya, bejo akhirat sregep jamaah. Lho nyapa to kok Kanjeng Nabi ndawuhne salat? Mau tak aturne salat itu yang menjadi ukuran sok ning akhirat bejo apa ora?
Wong ki sok ning akhirat sing didelok dhisik napane Bu? Salate, lek salate apik kabeh dianggep. Lek salate genah kabeh dianggep. Lah salat sing apik iki mek salate wong jamaah. Wong lanang kok ora jamaah was kurang mening salate iki. Mergo salat ki lek jamaah dituku borongan. Ora dituku ijen-ijen. Wong ki lek salat jamaah ning masjid Jamiatul Muslimin sing didelok imame. Kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Loh. Piye kat imame mboten khusuk Gusti deloken makmume. Golek enek sitoke sing khusuk kabeh tak anggap khusuk. Tulisen ya kat 17 derajat. Dadi salat ki ukurane derajat yu. Lek bobot iki kilo. Nggih to lek tensi apa Fahrenheit apa lek salat ki derajat. Lah salat sing paling dhuwur ki hitungane 17 derajat. Ngoten lho. Kan yo enek to kolesterol iki ukurane sakmene, asam urat iki sakmene. Ngoten lho. Enek ukurane asam urat ki sing normal sakmene. Lah salat iki sing paling apik bijine 17. Kok imame enggak khusuk? Piye kat mboten khusuk Gusti? Delok makmume. Oleh enek sitoke sing khusuk, kabeh tanggep khusuk, tak tebas, tak regani 17 derajat. Akhir didelok kolor, ito. Piye kat belas Gusti? Masjid endi? Lumbu. Masjid apa? Jamiatul Muslimin. Lah nyapa kat kok gak enek sing khusuk duka Gusti kabare pantune kepangan wereng. Mula sing jamaah mek mikir wereng-wereng tok. Lah kok malaikat ning sebelah kidul ngalih rono. Katar ning ndi? Mboten enten sing khusuk kula busek salate. Aja. Lah pripun Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Lho. Kok sakit Gusti? Al jamaatu rahmati, jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing mlebu nang kasih sayangku wis tulisan 17 derajat. Lho kok ngetir iki lho Pak. Sampeyan iki lek jamaah mlebu ning kasih sayange Allah. Bolak-balik tak aturne. Sampeyan percaya to Bu kayu niku sak kilo payu 5.000. Napa enten to Pak Lukman kayu didol kiloan nenek, pokok syarate sitok, kayu niku enggak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan regane padha karo Kalau ning Brongkos lho sampean ro nenek rambutan digantung sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1.000. Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bu aku le menteleng sama ngomong kok kemu ya. Ya sak kayune, lho kayu ki lho lek nemplek rambutan. Lho kok regane padha karo Rungokno yo, rungokno. Ora trimo kayune, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Lah derajate sing ngomong, derajate sing ngrungokne kuwi derajat kayu, derajat semut. Lek pengen salate payu larang lho nemplek rambutan iki. Masjid Jamiatul Muslimin ki dadi rambutan. Mergo masjid ki diarani Baitullah, masjid ki diarani daleme Allah. Sama nek salat ning kono padha karo sowan ning daleme Allah, dirego larang karo Allah. Paham kayu-kayu semut-semut. Aja salat dhewe, Pak. Sama nek salat dhewe kudu khusuk, nek khusuk sak derajat, nek ora khusuk malah min. Hei. Jamaah. Hei. Ben dituku 17 kayu kok pisah kok rambutan kok kon nuku diwehne tok sampean moh diguwak ning tong jamaah. Terutama bapak-bapak nih kalau Pak mosok umure 50 tahun ra jamaah. Mosok kurang to gak jamaah 50 tahun. Salat ki penak pokok jamaah. Solusine salat ki ditampa karo Allah jamaah. Lho wong ki nek jamaah yo jenazah utuh. Lho wong ki nek jamaah karo Allah lho tenan lho nembe geger-geger ning Kediri. Enek wong niku Bu, jenazah 20 tahun utuh, Pak. Akhirnya diselidiki sapa niku? Satpam pabrik gula gudang garam ceritane. Lah napa kok jenazah utuh? Lek kondur kok gudang garam iki salate selalu jamaah. Sama ning donya rasa diamal ndaki-ndaki istiqomah jamaah lho kena disangu nang akhirat. Mergo wong ki lek jamaah digaransi karo Allah. Sok yamurru ala siratikal barqu. Ning akhirat ki mlaku ki koyok kilat yang menyambar seret langsung mlebu swarga. Wis ta modal jamaah. Bu.
Apa wong ora jamaah iki ya risikone abot lho, Pak. Kula sering kali cerita teng kitab namanya Duratun Nasikin diceritakne Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Jenazah disolati lho kok obah. Jenazah iku disolati obah. Akhire bar salat Sayyidina Abu Bakar udah rono taline jenazah urip meneh. Tali dhuwur dudari, tali ngisor dudari, tali tengah dudari, dibuka. Brak. Kaget to. Wong ngaji wis meh bar lho kok. Wis meh bar iki. Tak sawang kok enek sing mbosok tak brak langsung ngene kabeh. Akhirnya dibuka brak inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah dudu jenazahe sing obah ulane. Spontan Sayyidina Bakar bat golekno kayu, dungcali kayu ula ajeng digepuk. Lah kok ula niku nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ya Abu Bakrin lima taktulunani. Abu Bakar enten napa jenengan arep mateni kula? Arep gepuk kula? Innallaha amaroni an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah, diperintah Allah kengken nyiksa, kengken ngrokoti, ken nyokoti jenazah niki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng Sayyidina Abu Bakar matur, "He ula, apa salahe jenazah iki? Kok sliramu kongkon nyiksa sampai esuk dina kiamat?" Lho kok ulane jawab, "Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar." Apa salahe? Niki biyen nalikane urip ning Selopura, nalikane urip ning Kesamben, nalikane urip ning Pehlumbu, idza sami'al azan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane uripe ning donya bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah ndelok TV gak budal nang Masjid Jamiatul Muslimin solek mati dicokot. Bu, benjing subuh-subuhan nggih teng Masjid Jamiatul Muslimin nggih. Lek tanggamu ra jamaah panggah lungguh ning emperan aja kok lokne sampean mlaku karo muni ula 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 ula. Lek bojomu takon Pak Lukman ngajine judulnya apa to, Bu? Allah. Bu, lek krungu azan TV-ne dipateni nggih. Budal jamaah ning Masjid Jamiatul Muslimin nggih. Lek anake takon nyapa to, Bu, pendak krungu azan kok dipateni? Ula, Nduk, ula. Ki masjid iki enek spekere apa ora, Pak? Enten apa mboten? Apa didukne ae? Lha kuwi lek wong sak peh lumbu krungu nak budal menanyat ngati. Pak jamaah benjing lek krungu azan subuh bapake Caca digugah Bu nggih arep dipejiti kentole ya subuh jamaah kok panggah ora tangi mulai tok munggah ning pupune ya subuh ya jamaah kok molet neh unggah no rene yo iki lho nek mau mitet no mono ya ula lho kok sing wedok jurit lho ya kok ulamu to sing tangi lho kuru lho tenan Pak tenan kula niki kok pamer mboten kula niki gak ketang karo sopir niku lek ngaji adoh ya tak jak jamaah lho nggih ngelingi kaya ngene iki masyaallah Bu jamaah nggih mergo jamaah dituku borongan aja salat terutama bapak-bapak ayo Masjid Jamiatul Muslimin diseni inilah makna inti dari Isra Mi'raj ya kuwi temurune perintah salat lah salat sing istimewa ki salate wong jamaah wis ning donya kuwi ae diopeni wis ning donya diopeni jamaah wis liyane biasa lho sampeyan ning donya dhe modal jamaah tok wis istimewa Pak. Padha karo urip ning donya iki lho, urip ning donya modal sitoke kena gesang urip kok. Kaya Mbah Yai Naryo iki lho. Modale lek mek sitok ta. Ngungkal
Pasrah kuwi lho. Nggih. Nyambut gawe mek sitok lho ya cukup iki. Lah aku ki ora ndek sawah ya ora ndek toko, mek omong. Ngono ki ya cukup iki. Ning donya ki kan Mas kae tentara nika. Nika mek dadi tentara tok lho ya cukup iki. Digawe urip lho cukup. Awake dhewe sok ning akhirat wis modal sitok ae salat jamaah wis penuh istiqomahno, wis kenek digesangu wis. Liyane ya wis yasinan, kadang yo tekone telat, tapi lek jamaah ra tau ora nyang. Wah, ujan istimewa Pak, tenan. Salat jamaah itu istimewa. Bu, dil nggih. Siji panganane ha, nomor loro kudu sregep salate kudu lek telu niku dilakoni dawuh Kanjeng Nabi, uripe barokah donya, uripe barokah akhirat, uripe bejo donya, uripe bejo akhir. Masya Allah, wis jam 10:30. Kula mau munggah 8:30. Jam 09:00 wis sak jam setengah. Ya Allah. Bu. Terus sing diterusne ya apa? Aku jane sir terus tapi le berkate kadung didum. Aku ya ora penak. Ngono lek berkate rada ngedum mau ya aku tak tambahi. Salahe mbok dum saiki. Pun mugi-mugi sik diterusne. Sing diterusne ya. Mboten. Jing ben pun kesupen nggih nderek istighosah terakhir datang pundi Pak Daryo? Nyawangan, rawuh nggih. Sing ngaji piantun Selopura nggih. Lek pengin tambah sok ben ngrungokne ngaji ning kono nggih. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake awake dhewe saleh-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun ditimbali kanthi husnul khatimah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya warga Peh Lumbu ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.